wabarakatuh. Video kali ini kami berada di Kampung Rejosari, Desa Bukit Sari, Blok Istum 2 ya teman-teman. Inilah tradisi adat Jawa, grup yukan atau rombongan dari mempelai laki-laki dari keluarga besar Bapak Bambang dari Desa Blok F Sari Mulya, Situm 2, Provinsi Jambi ya teman-teman. Dalam rangka acara resepsi pernikahan Mbak Trisna dan Mas Wahyu ya teman-teman. Semoga acara nantinya mudah-mudahan berjalan lancar dan sukses, dan sangat luar biasa. Kekompakan para sanak famili dari keluarga besar Bapak Bambang luar biasa ya teman-teman. Semoga keluarga besar dari pihak kedua mempelai dan diberikan kesehatan, lancar rezekinya, amin ya rabbal alamin. Dan semoga Mbak Trisna dan Mas Wahyu semoga langgeng selamanya, amin amin ya rabbal alamin. Dan salam dari kami Suparman 78, dan jangan lupa subscribe, like, dan komennya. Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wabarakatuh. Nuwun dumateng para rawuh kakung Tri, rombongan Sri Penganten kakung, ugi sanak kadang saking pihak pengantin putri kula nyuwun awigatosang sawetawis awit ing mriki kula badhe minangkani sajatipun Bapak almarhum Bapak Sri Pengantin Putri. Mugi-mugi panjenenganipun Sri Pengantin mangke pengantin rahayu wilujeng narap lancar nirip sami kula mboten wonten alangan setunggal menapa. Kawula nyuwun donga pangestu panjenengan sami panjenengan sekseni mugi-mugi Gusti Allah mijabahi nggih. Panggih Sri Pengantin menika mangke mugi dipun ijabah dening Gusti Allah sahingga Sri Pengantin sekalian saged dados pindah menika dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tentrem ayem gesangipun saged pinaringan rahayu wilujeng nir ing sambikala pikantuk rahmatipun pangeran sahingga wiwit dinten menika salajengipun Sri Pengantin tansah pinaringan bagya mulya ing donya ngantos dumugi dalahanipun. Allahumma awit saking menika badhe kawula awiti panggih Sri Pengantin sekalian. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sirawadatullah sifatullah wujudullah. Ana cahya patang perkara yaiku sejatine dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa. Nur cahya Nur Muhammad lan cahya Nur kabeh mau manunggal dadi sawiji, dadi pakumpulaning Adam lan Hawa. Dene wujude kaya kembang wijaya mulya. Yen mingkup katon cahyane yen medhar agung perbawane. Sembara-sembara cekoetan dudu sembara teng srengenge. Nanging sembara teng Sri Pengantin sekalian. Mancur mencorong cahyane dudu cahyane rembulan. Nanging cahyane Sri Pengantin sekalian. Gebyar-gebyar kumawang sumarep ana sarta agung. Yaiku Jawata kang prapta ingkang mandhap saking pertapan minggah dhateng Parangredya jatuh pramane ingkang badhe amberkahi dumateng umat kawulanipun kanthi lambaran sahadat rong perkara. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sri Pengantin sekalian, jeneng sira bebarbae mancik papan pasang kang ateges jeneng sore wis mancik bebrayan enggal. Mula kang sapa iku jeneng sira bisa netepi wajib 5 kaya ing ngisor iki ya nggih. Sing sepisan jeneng sira bisa ngabekti lan manembah marang Gusti Allah. Jur Gusti Allah mau kang ngranani kang nitahake jiwa lan ragamu. Dene wajib kang kaping pindho jeneng sira manut lan manembah ngabekti marang Rama lan ibumu, jur wong tuamu sakloron mau kang ngranani badan sliramu. Dene wajib kang kaping 3 jeneng sira sayuk rukun angon yomono tangga teparuh kanan kiring jur tangga teparuh kanan kiring mau kang diarani sedulur sinara wedi. Dene wajib kang kaping 4 jeneng sira bisa angom yongi rukun sayuk rukun marang tangga teparuh alur laris kadangmu kabeh. Wajib kang putasan jeneng sira bisa manuta karo tatananing negara kang lumaku ana ngendi papan dunungmu lan bisa mlebu kulawarga rinancang. Murih jeneng sira duwe keturunan kang soleh-soleha, bisa dinggo tepa tuladha lan bisa piguna marang kulawarga agama uga nusa lan bangsa. Allahumma amin. Kaboyong Rama lawan ibumu. Ing kono jeneng sira bakal kalungguhake ning Sigadi. Jeneng sira bakal kaboyong Rama lan ibumu. Ing kono bakal dilungguh karo Sigadi. Dasare sing lungahi
keliring-keliring kulitnya lencur kuning. Ing kono jeneng sira bisa jeneng anggon padha sesanding bener. Muga-muga mukti mau dendha ana ing muga-muga anggon jeneng anggon sesanding bisa bagya mulya salawase. Sing lanang atus keringet. Ate Sri pengantin badhe kadherekaken rama lawan ibu-ibu ugi diombyomi sarta dengan aluraris dipun dherekaken kalian paringin saking larane mugi-mugi aja pedhot-pedhot oyange aja semal-semal range bisa ijo royo-royo angregayang godhonge pangan awai sandang kembangi seger kuwarasan katentreman kanggone Sri pengantin sekalian. Mekaten pambisi pengantin sampun kawula awitan sampun kawula sampuni mugi-mugi Gusti Allah mujabahi penompeng dados hajatipun ingkang kagungan daler saking kula mbok bilih wonten kentune atur kula nyuwun parapunten ingkang ageng jer kula namung manungsa limrah mugi Gusti Allah mijabahi sing bener sekali saka kersane Gusti Allah sing salah saking pribadi kula. Kula nyuwun pangapunten kawula tutup kanthi wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.